Wih, Geng, jaris nyambut gawe. Oh, di wingi. Lah saiki kok ora mlebu e? Wis dipecat. Loh, kok iso? Ambuh bose mlebu seminggu wis dipecat. Lah lemu nyambut gawe rak sengkot aku iki. Ane rumangsaku ki ya wis bekerja keras kok. Lah gaweanmu ngopo ning kono? Wingi to. Wingi kan gawean kuwi ning mburi meja. Mburi meja terus aku ki bayangke bekerja keras. Terus bayangke urip kepenak. Ngono lho jianku. Terus sak wen-wen bedinoe nyambut gawemu ming ngalamun ngono ki. Kan nyambut gawe ngono lho, ratu mandang gawe ngono. Heeh. Habis bekerja keras tahu dalam lamunan ini iki nyambut gawe kerja keras. Ayo pantas nek dipecat to. Padong. Ya salah kok nek bayangke urip kepenak iki kok ya malah. Ya ora salah. Ming bolongan irungmu ki kurang cepat, ngerti ra? Wah. Ngengohno. Tuweh sing waras ngalah.